kersa nembang di atas panggung boleh manunggal ya. Wah iki Pak Supriyanto napa sinten mengke Berkahi. saged nyawiji berkahi. Nadyan. Kok njuk yoga terus, nadyan wujute mung peksi kok yoga purna asmarawati. Ya ora cocok. Digubah dhewe. Iya. Ayo yoga. Ada udang di balik batu. Dikenalin dulu nih yoga dari mana? Dari Magelang saja. Oh Magelang. Yo, aslinya apa Magelang enggak toh? Gunung Bantul apa Gunung Kidul? Gunung Kidul. Oh, Gunung Kidul. Ya. Kuwi asline tepus kono ya. Tepus Wonosari Gunung Kidul. Oh, aduh, cerak pantai. Iya. Lah pantai. Heeh, mula rupane kaya pasir. Wais. Oh, sepadakan. Kaya karang. Wah, bojone iki ya tunggalane yo. Senengane ngono kae ya. Anadyan rojo saya. Nadyan wujud temong peksi. Nek sing asli Magelang kuwi Mas Moko garwane Mbak Yoga. Ya, Mas Moko